Ngene bapak-bapake ngerti oh semono kae. Garene ese. Iki sepira ngono lho. Saiki kendel saiki. Oh saiki kendel saiki. Eh sari edan. Kendeli galak banget ya. Ora kok galak. Lah kok galake galak kepiye to? Lah ketoke tegas banget ngono lho. Oh witekno ya kudu ngono, wong lanange kudu tegas. Oh ngono. Nggih. Wilujeng siang Mas Senja. Nggih, wilujeng siang Mbak Sari. Suwe ra ketemu. Lah nggih. Memang arep rene apa liwat pager apa piye? Lah pripun? Kok sayakmu suwek ngono. Ora ya Mas, iki mau ki ning kono ki angon wedhus sik iki mau. Oh, suwek katok. Suwek. Mbak Sari, ya lel, kabare pripun? Alhamdulillah mas? Sehat. Bojone wis lahiran? Alhamdulillah sampun. Okay. Anak nopo niku? Nomor loro. Oh, nomor loro. Lanang nopo wedok? Cowok. Oh, cowok. Nggih. Lah piye to? Yakin? Yakin yen kalian jenengan? Alah yakin. Oh, yakin ya. Ora yakin kepiye. Kok ketoke lehmu nyepeleke. Lah, ya saiki yen nggone bapak-bapak ki ya paling semono kalian saiki? Dirimu? Sepirana lho mas omongannya jantinya saya jiru ngoleh bapak-bapaknya ngerti oh semono kae garene ya sih iki sepirana lho saiki kendel mas saiki kendel lagi iya lho mas kok sih aku kurang jamu sepirana lho paling lah ya sak ukurane lain ukurane semene iya semono kae lah lah iya kok bojone iso meteng ngono lho. Ah bojoku kosot. Jenengan percaya mboten, Pak? Bojoku kosote meteng santai wae. Lho kok kaya wedhus. Nyata wedhus saya. Ayo kira ribut. Lumantar lelagon menapa manut ing abade katraken Mbak Sari. Ngadek kok malah setimpuh nang ngono. Wis penak ngene iki, Mas. Ngene iki kaya kaya ngelaras ngono lho. Oh ya wis. Iki arep ngatur gapo? Iki linggih pong opo? Dodok. Dodok saya modelnya kok ini lenggah sing saya nggih Pak nah pripun kowe awak dhewe malah kaya kere ngono to iki ora aku sesuk nyawang jenengan kok kaya garangan lho maturun nggih maturun aku garangan monggo Pak luwak eh lah kok sapa to lah kancane garangan kan ya luwak saya mudeng bosone ya wis ya sayang rene sayang lenggah arep ngaturke lelagon apa lenggah ya wis selonjor iki sepatune anakmu mbok iki sepatune ukuran piro iki ya Allah ora piye halo ya sik mah kok sik iki lagi nyambut gawe kok mah santai mah engko tak tukoke tak telepon anu bojomu njaluk apa mas? Iki bojoku kok nukoke pempes. Diangkat bojomu. Telepon. Iya bojomu telepon angkatan. Halo mah. Oh sing dhek 3 yuta kuwi mau. Ya kuwi anu kekno tangga-tangga nutukno bakso apa permen kono kae. Lah. Ya wis kok sik aja ganggu ki wong lagi nyambut gawe kok. Ya wis mah kok ayo. Sopo mas? Oh wah nganggo mah. Sopo iki mau sing telepon? Hah? Iki mau sing telepon sopo? Bojomu ngopo? Lah coba omong ngono. Ngomong ibi ya? Coba omong, gue bojoku. Sari edan. Kaisen! Tidak nono. Awas ya, ngayo toh. Rak. Mis. Ayo nyanyi. Aku rak nyanyi. Iya nyanyi ya. Rene duet karo aku. Apa lagunya apa? Aku yang sing isoe lho. Aku kan manis, aku njaluk lagu manis. Oh, ngono ta. Wis ngono wae lho. Ora apa-apa, ora nggo sepatu bayaran ya genep ya. Santai. Manis monggo katraken. Yo!
Mbak Nuwun, Mbak Sari, lelagane pun